geginjang Bapak Ibulan boos Derek ngangki nasih pindanggi malih kalian kulo penatuatitis molyanti saking pepandan Bulukerto, Kerto ing rennungan patinan Kikaji Purwantara dinten menika Selasa sekawanula Oktober tahun kali hewu selangkung kandi jejak renungan berayat Ka binkahan wawasan kitab Suci suciingginjang menika kapendet saking kalih Samuel pitu ayat songo ligur engkang mekaten pramila sak punika patuka mugi karso berkai kulawarganipun ingkang abdi punika supados lestantun wonten ing ngarsa patuka ing salami-laminipun amargi hiduh pangeran jua patuka piambak ingkang ngendika saha marki saking berkah patuka kulawarganipun ingkang abdi badhe berkai ngantoslami laminipun Rahayu kita kang purun mirngahkan Sabdo panganikanipun Gusti lan dipuntindakakan ing gesang patin tenan Haleluya amin poros seringkang kinase Sabdo pangantikanipun Gusti menika dipun awiti saking raos nggumun awit keainanipun guststiala lan menika perangan saking pandunganipun Prabu Dawd Supados prayatipun lan ugi keturunanipun tansah dipun berkahi ing slamet lamunipun. Awit Prabu Daud mangertos lan ugi pitados pilih berkah menika pinangkani pun saking sabda pangandika lan pakaryanipun Gusti Allah piyambak. Saking sabdo menika piwucal menapa ingkang saged kita tampeni ingkang sepindah Rasa syukur lan andap asor. Menawi kita waos ing saleh Samuel Pitu ayat 18 sengkang mekaten. Sang Prabu Dawud banjur lumebet tumuli sowan ana ing Sang Yahwa sarta mujuk. Kawula punika sinten, Duh Pangeran Yahwa, lan kulawarga kawula punika sinten? Dene paduka ndadosaken kawula ngantos kados mekaten punika. Ing ayat menika Prabu Dawd minangka raja boten ngetinggalakan Raos Gu utawi sombong Utawi memegahkan dirinipun piyambak Ananging kanthi andap asor Prabu Dawd munjuk ing ngasanipun guststiala Kawulo punika sinten, Menikot dipununjuk dumateng gusti dining Prabu Dawud awis raos takjukipun ipun, kumun ipun, awet angin ipun gusti alah nga tosakan berayat ipun. Menikom pilih berkah menika peparingipun ipun gusti alah, anugriah saking gusti tumrap gesanging manungso. Pramila kita kedah tansah nila akan raus syukur kita kan di Raos andap asor. atos pundi gesang kita sami. Ajenga ben kalih. Piwucal bab ndedonga linandhesan ing prajanji nipun Gusti. Kita saged nulodo Prabu Daud anggenipun ndedonga. Menika mboten linandhesan pangrasanipun piyambak. Ananging linandhesan menapa ingkang sampun dipun dawuhaken Gusti. Kados ing kaserat ing ayat song likur bagian akhir kalau wow amargi Duh Pangeran Yowa paduko piamba ingkang ngandika soho markgi saking berkah padukokula wargani pun ingkang Abdi baditipun berkahi ngantes lamini pun ngante perkawis meiko mucal dateng kita Sami supados angin kita Thetunggo meikolinasan prasetiani pun Gusti Ateng piwucal ingkang nomer 3 Berkah Tumrap Brayat. Ing waosan menika cethos sanget bilih anggenipun Prabu Dahud dedonga menika mboten namung kangge dirinipun piyambak ananging kangge sedaya brayatipun supados brayatipun tansah tetep wonten ing pangreksanipun Gusti Allah ing salami-laminipun. perkawis menika mungkin be kita sami kangggitansah ndungaken brayat kita sami sups berayat kita, Tansah wonten ing berkah Pitulungan lan panunnipun gusti. lajeng piu calkang kaping sekawan kelajengani pun berkat gkali Samuel pitu ayat songo likur bagian a ingkang unggal mekaten pramila punika Pauko mugi karso kuwal kula warganipun ingkang adi punika supados lestantun wonteningarso paduka ing salami laminipun Perkawis menika mucal Ki pilih prasetetianipun Gustiala menika langgeng lestantun turun termurun harta yang paling berharga adalah keluarga istana yang paling indah adalah keluarga puisi yang paling bermakna adalah keluarga mutiara tiada tara adalah ke perangan lirik lagu harta berhargaminangka sontrek sinetron keluarga Jemara. Sinoso boten-wonten brarayat ingkang sampurno ing dunya meika Ananging boten ngalang- ngalangi kangge ngraos saken kabingahan ing saktengahing brayat kita awit kattres nannan berkahipun Gustiala tansansah wonten ing brayat kita sami. Kangggi panyu Raos, menopo panjenengan sampun rumahus bingah, lan bingah anggota brayat panjenengan. Kita pungkasih ganti pandungu. Duh pangeran, kawulo sak berayat didungu, muki patukom berkahi berayat kawulo. Soho patukom tepihakan saking perkawis-perkawis engkang awon, Paduka tepihaken saking sesakit sainggo nggo brayat kawula tansah wonten ing pangayoman paduka. Sih rahmating Gusti Yesus Kristus lan Gusti Allah tuwin patunggilane sangroh Suci ana ing kowe kabeh. Amin.